rõ. Asa alon-alon. Ah!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sinyauri, di sinyauri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora banter, kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok disi? Loh, gak oleh. Yo bareng lho wae. Yo bareng. Neh berarti. Neh waleni. Bareng. Kesel. Dulur. Lur. Hei. Ora nek suarane wong sakwene kae kok. Kuareken. Kuareken. Iya, kuar. Yo panasen bareng yo. Letak kira nek kuareken lontong apa lepet. Oh iya, bodho kupat iki. Iya, bodho kupat dirayakno. Menangkap barongan nyunat notik Muhammad yo, ditunggak-tunggak no ben tambah pinter. Amin. Tambah rejeki ini. Amin. Tambah soleh. Amin. Yang paling penting potongan anyar yo jadi godolanan. Duh, ya ya lo anu adek mawat iku ning nguri anu kuwi apa saka popohi. Oh alah. Yo watuk no. Gendruane lemas bar ngiring. Yo laki iki lho aku ora masu nimbal yo. Nimbal lho. Wes. Cah cilik iki joget iki mesti. Joget. Iki lho. Sing di sing cilik sing wedok apa lanang? Wedok lanang. Lanang wedok. Iki nggo kas warok. Ya warok ya. Emo. Wedi. Ayo, nyewonan apa? Jalan apa, ayo? Dek nyanya. Pie. Loh, sentuk. Gak semaur. Ayo, Mbak Sinden. Kedruane gak gelem mandek yo. Ket-kete adik. Piye? Lho kurang mboten? Dik nyanya. Kurang mboten? Weleh. Oh, weleh. Karo sapa? Ya dikancani. Iya, iki ana kru SKB, sing anyar yo ngono. Oh, ya iki. Ayo iki yo. Kudu yo joget. Wah. Yo ngancani sing cilik. Lah, sing lanang yo ora iki. Wajib. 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 Iya, munggah. Alah. Wis dah munggah iki.
Sing kode ini lho, Tro. Sing tak warai ini lho. Walah masuk rali. Di iya weh semayan jadi. Aku tak melok munggah. Joget aku jadi. Ayo lho, tinta ini bue. Eh, lho ini lho, bue lho. Eh, saweran saya ketewu, Mor. Bue saweran saya ketewu. Mudah, munggah lho. Saya ketewu. Lho, tinggi lho dilong aku. Tuh kakek. Jono. Ayo, oke. Wah. Joget tra. Saya kendel lho pajak. Pajak SKB ora kendel lho. Nah, ngono lho. Tepuk tangan. Lah. Alah. Oh, lagi munggah senyumnya ngono lho lho. Ding dong lo denduk tong ding dong lo denduk tong ding dong klunding klunding ah iki lo ya iya eh Lelo. Lelo diwakili piye? C, warai C. Warai C. Sing kok kalo C. Oh, iya. Warai C. Oh, iki ya dundunan iki. Dundunan Mojokerto ya kudu muka. Wis suwe ora gabung SKB. Ah, lho. Ijan-jane awake enteng apa piye le? Lo. Aiki. Piye? Kok tak jowo atas lho. Berarti apa lho? Urung wayahe. Ora wayahe. Engko munggah neh. Saiki ngebor. Yo, ngebor. Lho. Lah kok manut ae lho. Pace ambek Salma. Lah ngono lho. Wis cocok. Lah, masuk. Maju. Maju yo. Maju to. Lho, dideki mal lho, Cek. Lah. Mata tuan baik. Ya. Oh,
Ada bu pandeng ae lho. Eh? Fokus. Fokus apa cara fokus lho? Irung apa lho? Eh? Ijol. Lha nek iki piye? Wah. Loh, ya semayan sih sepakat. Lah, ijol. Ijol. Eh, tombok Mario. Lele. Lo. Lo. Wani. Lo. Eh? Lo. Eh, yo no barang. Kok itu wek. Lo. Ora dijeloki dhewe engko. Eh. Sikra rekata gedhe bali jaran. Sapa to dang-dang saka kidul wetan kae? Sapa wo? Ana kuda sakembaran 5-6 cacahe. Apa ta panganggone sarta apa senjatane? Penganggone sumping gading gajah holing kolok kaninggoro sarto nyobong senjoto kiai cemeti soto lanang paribasan sinabutake gunung jugruk segorone asat. Paribasan sinaputake pok sempole kudo turongo gembira antororo. Biru
janjane koe kembang budaya. Ya. Lalu. Oh.
Ah.